che sbocco! Nondur po, loteng nondur. Lurus Rene. Neraka tuh terafdol. Allah. Duris pira kono mau ora keterangan. Sing ijo. Ah sing ijo bae dhuwur iki. Une ndurang. Sale sarit berarti bisa. Podho sarit ini. Ora muat. Seneng banget ular. Kan munggah kok. Moto Bur. Kene iki.
kali bos. Kiri. Oh, wes gandung. Wes mentok. Nah, medun. Wes. Kok bumi munggah ora? Sing lor isan. Thank you.
bakso. Selang pengawetan. Hidrolis. Oh Allah. Iki dalane munggah lho. Kene rada munggah lho. Lolos. Ambles kok, Mas? Mboten. Kae mburi kono nyangkut ora? Nek isih selo mundur sithik nggo ancang-ancang lho. Ora. Wis C. Wis C. Ento anu. Oh, ambles e. Ambles. Ambles. Cara ya? Hah? Cara ya? Anu wae. Iki bakete buka. Eh tak kayu duk ya, Mas. Eh, aku ngayu lho. Ini lemah ya. Bak baket. Satu baket ya? Heeh. Oh. Apot kuwi. Tapi nggak lemah ya. Si. Nah, anse ya, kok ya? Ini ya. Ayo. Ora, aja nganti geser. Si, wis siap dong. Oh si, agi wis robur. Yo, si, ralo. Yo.
terus, tahan. Terus. Kon aku meneh, Ho. Mandek ya. Piye? Aman. Aman. Coba pas yo. Kok anyep. Ayo kok anyep lu meneng. Wes. Yo. Kiri piye? Kosong. Hup. Rantene ya, Bur. Iya, Pak, rantene, Pak. Rante kon ondo kuwi lho, kok ndak gogrok. Ya. Tiada kena derita tiada entek. Bisa kena tiada entek ya, Pak. Ya. Cilik-cilik dari gawa nomah kalau
Gadok, gadok iki lho. Oh. Kotak-kotak lambemu kuwi. Ganjelnya wes dong, ganjel sih kono. Enggak, pas selangnya sih nempel selang hidrolis. Yo, belum ada rencana libur toh. Kayu itu loh, kayu ganjel. Nora. Artek endi kae? Hah? Artek endi? Endi kana, Mbak? Kayak kebul. Kilo hitungannya 320 kilo. Kaya hitungannya 320 kilo. Kau tahu sih dek.